Ning dia Mas ning omah. Ning Surabaya iki. Eh. Tak gendai sasi piro? Uang jajanmu per bulan berapa? Engko dadi jejene iki engko. Yo, sebulan jajanmu berapa? Ora jajan, Mas. Wah, gerak enak iki berarti ngirit iki. Kesuwen ah. Gitu. Mas wis cetok kalah iki aku meh nyopot katok. Sumu. Ya ndang muter-muter ngono. Sumu. Sik ngenteni barok cek suwi yo. Atasi bos nak ora jajan, aku ya gelem nak jajane akeh mau aku. Kosmu sebulan piro kosmu iki? 4,5. Wah, bayar kos ae le. Ya. Aku ora sering-sering, aku ora sering-sering, paling sesasi ketemu ping pindho tok, 2 pertemuan. Ya? Wayahe ketemu aku sibuk. Gak apa-apa, amal itu. Itu alasan. Nyelimpe. Ambune terasi udang papa suka raimu. Si ABC yo. Hah? Rasi ABC. Ambune ABC. Gayamu lo mambut rasi kan tak uleti madu lho kowe klomoh-klomoh. Lah yo raing. Aja sok ngono kuwi cah. Gak oleh ngono iki. Ambune pindang. Rondo iku anake lho kancane anakku sekolah, iya ngerti aku. Wes. Tak pernah gini ya. Larang yo kos ning kono yo 4,5 cuk, picek tenan kok. Gede to kos iki? Gede. Oh ya tak katokan tenan mau. Putra Ji. Bisa. Ya cek sepilno kos ndang gedene sepiro? Kok 4,5. Wes. Sepilno kos ndang sepiro gedene 4,5. Ya sakmene. Kamar Tapi kan jobone privat. maksudnya? Delok apa? Delok kosmu lho maksudnya 4,5 kayak apa no? Kuwi, oh ngono. Kamar mandine ndi? Oh, gede yo. Kak anake dapur itu. Ana. Kamar mandi dapur ndi? Oh, ya pantesan larang yo. Jobone piye jobone privat piye? Aku arep kos soalnya yo ne. Kaya omah ngono yo. Iya. Wih, enek pirang kamar? Mek 5. Mek 6. Mek 6. Mak gede yo. Jancuk. Kok kayak hotel yo tapi yo. Ora lah. Ora. Wes. Lah listriknya piye? Listriknya token, listriknya irit tapi. Listrikmu dhewe. Listriknya dhewe tapi ora boros.